Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adhiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye gleleng ta aku? Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adhiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis tak jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangkal kayani mati kowe. Ayo. Ah. Woi. Woi, waduh, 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 kejek. Modal ora kowe. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula mrucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go nyumet rokok ora? Dewane geni to? Iya. Bagong, nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawula aku apa? Ora ono mesake karo kawulamu. Kuwi lho sing dikon nyemprot iki lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku to. Nyemprot iki lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku to. Disio-sio tenang ngene. Ngono ora metu digedhek cengele, Tru. Ha ngono mati dening aku kowe Ponopawan Bagong. Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Wis ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Oh, mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Ora iso mlumpat. Lek gawe aku arep mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Wah, kesuwen. Oh, iki ngono nek ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane wis kewalik ngono kok. Sio-sio. Arep mulih aku. Ambok ge mulih ket mongko ge mau arep mulih ora. Lah lah lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Utus. Kok mundur? Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dheke loro, terus sing tangane dheke loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apike piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo Pak, ketuasan, Pak. Mareka den mrayitna semune reseka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi. Oh Kakang Semar, apa Bathara Guru? Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat. Martabat, martabat. Kowe cara sekolahe cerewet. Ayo mulih, Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Heh? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasah digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak, aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong? Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gek renang ya, Mir. Kusike, kusike. Condro dimu kuwi apa? Kolam renang to? Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lila. Ora lila ngopo? Ah wong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ming ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki sagah dados lirunipun adi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah nggih mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Ya arep mulih wae. Ah ora betah ya, Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan, mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun malen Semar kalih Gareng kalih Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk Gareng nglabuhi kowe ra apa-apa. Sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis gong keri ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Meng kalih ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Tak pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulah mulai ora. Menawi ngaten tetela sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Nek ana kancane Petruk Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Nek iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora entuk nangis. Aku ora entuk nangis. Aku kudu tetep tangguh-tanggun. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep sowan Pandhawa mesti malah didukani luwe-luwe Ndara Werkudara engko nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu ro kakang-kakangmu beda apa wis wita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukun apa ya? Ane kok mah dinehi nomer. Monggo aku wis ados kok ngono wis ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Ayo. Kelingan aku. Aku isih duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wah tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi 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 wi. Kan kembak-kembi kaya silit pitik. Hah? Aku mangkat neng nggonamu ya aku sing teko, Tegok. Aja kaget ya sayang. Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Ya. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ayo cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Bili, bilang. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan Siwa ki saya lemu saya saya tua saya lemu. Heeh. Heeh, omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu apa? Heeh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis, apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Heeh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok gong, aku ora tuku kok gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Heeh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Heeh. Kaya paringane Ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya, ha iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Heeh. Wah, apik. Anggere jam rasa titut klung-klung titut. Manuke metu to? Heeh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, ora aneh-aneh senengane omongane iki tercebung sapenake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Bilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya mung wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ora masalah waton ora dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, ngopo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to aku. Tong neraka mongko gedene sak blarak-blarak niku. Wah, menyonyo cangkem. Pun mboten ajeng maju. Pripun Kakang Durna? Dasa sareng mboten maju. Mboten. Citraksi nggo komplit-komplit mboten maju. Ah, nggo nggo karepe dhewe. Sampeyan kudu tanggung jawab perkara niki. Nek ora iso mboyong Begawan Sabdawala, sampeyan sing kula tempuhke. Anoman. Antasena. Ingkang sejatine aku kudu ngeman karo kowe. Kowe iki mung derajating pendhita wujude munyuk. Antasena kowe isih genah putuku dhewe. Nek kowe wani karo Begawan Durna, apa kira-kira Anoman karo Antasena kuat nadai pusaka Kyai Cundha Manik? Oh, tak gulung kembang sore legane nganggo barang. Ayo, kamu Suramarta, Jayaprana. Tiwasan nggih. Tiwasan piye, Pak Di? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sareng ingkang majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nerak pacak nerajang perbatang. Lho, tegese nggawa pusaka ngasta pusaka ingkang mboten kenging dipun tamakaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Pusakane Begawan Durna apa? Namanipun Kyai Cundamanik. Dipun aba-abaken wonten ing asta murup saobor bubar sangya para kawula pertapan Kembang Sore anggenipun sami mrisani pusakanipun Begawan Durna. Weh, adalah Simbah Durna kok arep tegel karo aku. Tegel karo Pak Dianoman. Dos pundi nggih menapa matur Penemban Sabdawala? Aja, aja. Penemban Sabdawala iki nek ngene iki lagi tahajud. Oh iya. Aku apal karo apa sing dadi kersane Begawan Sabdawala. Lah lajeng kelak kados pundi? Begawan Durna kae tak goleke mungsuh. Sinten? Wis to, meneng wae. Antasena. Heeh, Pak De. Mlayu-mlayu ning apa? Pak De ora prisa to. Nek pertapan Kembang Sore geger. Lho. Pertapan Kembang Sore geger ning apa? Iki mau lak sak pejagong Pak De mungkur didhawuhi lerem ana ing jroning pertapan. Tekane Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Lho, Bapak Durna karo Paman Harya Patih Sengkuni sowan ana ning pertapan Kembang Sore. Heeh. Wigatine bakal suwita. Nek suwita kae apik. Ning jarene diutus karo Sinuwun Prabu Duryudana. Waduh, sik Pak De, kae mobilku Pak De sik. Edan. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Edan kok kaya suasana ning Sumatera. Lah iya. Aku tahu lho lagi mayang didek perkara mobil. Ya wis rasa tok gagas. Terus piye Antasena? Wah angel iki gawe dramatik angel iki. Wis sak mlakune wae ya Pak. Yo piye? Bareng Begawan Durna ngandhake arep mboyong Begawan Sabdawala dadi geger. Iki mau dadi perang. Perang antarane Kurawa karo aku karo Pak Dianoman. Lah terus bareng ngono Begawan Durna rumangsa Kurawa kecipuan maju ning Pabaratan. Maju ning Pabaratan apa kira-kira kowe kalah karo Begawan Durna? Ora kok perkara kalah. Ning nggawa pusaka Kyai Cundamanik. Lho. Bapak Durna nggawa pusaka Kyai Cundamanik? Heeh. Sabanjure nek perkara nggawa pusaka Cundamanik terus arep tamakke aku karo Pak Dianoman ora masalah. Ning sumbare iki lho ning kuping iki marai perih. Sumbare piye? Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Anoman kowe ora bakal iso kuat nadhahi Cundamanik. Antasena apa meneh bayi wingi sore? Bayi wingi sore ora bakal iso ngalahake karo Cundamanik. Jare Sabdawala duwe murid sing jenenge Prabu Baladewa. Nata Mandura kon tekan kene. Nenggala didu karo Cundamanik kira-kira menang endi? Begawan Durna omong kaya ngono kuwi. Heeh, yakin sumpah. Aku ora goroh yakin. Kuwi tenan aku krungu dhewe. Iblis lanang para ring jajahan sukertaning bawana. Ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, Cundamanik didu karo Nenggala, legane atiku parah. Sukses. Nek ora tak ngonokke iki ora nesu. Biyen golek rampunge masalah ya sak karepe dhewe. Ora tak tambah-tambahi. Ayo, amok kowe. Entuk mungsuh kowe Penemban Durna. Iya. Anus maning jajahan tebek sanat ngembari marang mangsa Nata Mandura Prabu Baladewa. Sampeyan muni piye cangkeme? Muni piye cangkeme? Duwe pusaka ya duwe pusaka, ampuh ya ampuh. Aku percaya nek Cundamanik iki ampuh. Ning suarane iki sing apik. Ora seneng dadak kowe nantang karo wong sing ora melu perkara. Lho lho lho, iki ngapa ta? Nuwun sewu, Ngger, panjenengan menika kenging menapa? Kenging menapa? Kenging menapa piye? Saiki gerang padha gerang. Kowe karo aku. Ayo ditandhengke. Nek pancen kowe niat nandhengke Kyai Cundamane karo Nenggala, didu. Kowe apa aku sing tekane pati? Mangke riyen, mangke riyen. Sabra, sabra. Sabar, Ger, sabar. Sabar-sabar pripun? Nek janjane kula mboten ajeng melu-melu perkara niki. Janjane kula mboten ajeng melu-melu perkara niki ning sampean gandeng wong tuwa cangkeme elek. Semono wong tuwa tandurun gredet cangkem sampean modar sampean. Mangke rumiyin tok kenging menapa? Kenging menapa? Sampean mungsu Antasena karo Anoman. Yo, nggih to? Nggih, pancen nggih. Kurawa bubar mawur sasaran. Kurawa mundur. Terus sampean nggawa Cundamane. Nggih to? Niki, niki, niki. Ha, ah. Niki pancen Kyai Cundamane ning sumbar sampean kok ora kepenake pikir. Hmm? Sumbar sampean ora kepenake kuping. Sumbar sampean ora kepenake kuping. Kula mboten sumbar kok, Ger. Kula namung Antasena, Anoman kowe kuat nampani Cundamane. Kelakon meguru karo kowe. Mboten. Sampeyan sumbar ora kaya ngono. Ayo, amuk Suramata aja mloting banyu padha-padha. Jarene Sabdawala duwe murid jenenge Baladewa. Sing duwe Kyai Nenggala. Ayo dijajal Cundamane karo Nenggala menang endi? Ngono to cangkem sampean? Astagfirullah. Niku sapa sing ngadu-adu kaya ngoten niku sapa? Kula ora ngucap kaya ngono. Ah, ora dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampean muni kaya ngono. Mboten, Ger, mboten muni wae. Mboten, Ger, ayo didu Cundamane apa Nenggala? Pripun? Ayo didu. Aja meneng wae sampean tak tabok karo Kyai Nenggala kontal kaprapal. Niki pusaka sampean iki didu karo pusaka iki ayo didu. Ayo didu. Mboten, Ger, mboten. Saestu mboten, mboten kula mboten badhe wantun kaliyan Kyai Nenggala. Nek ora wani mundur. Nek ora wani mundur. Nek ora wani Cundamane dibuang. Nek ora wani Cundamane dibuang. Buang. Ora buang kok lolo Nenggala. Hmm? Nggih. Ayo bali. Non. Bali. Mboten nonton bis. Mlaku. Bibar nggih nyukur napa nggih? Nyukur cengelmu ya. Ayo bali. Ora bali sampean gawe geger pertapan Kembang Sora aja takon dosa. Mungsuhe Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, inggih nyuwun pamit, nggih nyuwun pamit. Mundur durnane. Tak takoni jare nantang aku kok krembak-krembik. Jane nantang ora Antasena? Ora. Wah. Lah kok ora nantang iki mau sing gawe sapa? Aku. Lah kok dadi aku tok karo Begawan Durna? Ah nek ora ngono ora ana sing wani nandhingi ridaning Cundamane. Wis aku ngaturake panuwun Pak Dhe, dene Pak Dhe iso ngundurke Begawan Durna. Wah edan sono iki aja sok ngurup-urup karo atine pakmu gedhe aku gampang nesu. Ah nek ora ngono sapa sing arep nandhingi? Mungsu Nenggala rak Durna lari. Tunggang langgang. Kuwi basa apa kuwi? Pak Dhe ra tau ndelok berita. Mulai ora ngerti basa kaya ngene iki. As kok kan cangkem kowe. Yo, ayo mlumpuk nang pertemuan Kembang Sore. Yo Pak Dhe tak derekke. Yo Antasena. Thank you. Irem irem ong kembang bopong terate bang rerayungan loma lengkung tumalong rumambat wit lian wis semu kang mawur raras. Sodhe selikur dina gawe kaget rasaning pun ibu Bathara Kala dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan. Kula pana wigati apa nggir atmajaku Bathara Kala? Sepira keluputanku aku nyuwun pangapura biyung. Dene aku sowan mongko tanpa tinimbalan. Sayekti ana bab ing bakal ngaturake marang biyung. Tobat tobat mara gage matura nggih atmajaku bocah bagus. Ngelingi bareng tak pitung-pitung enggo tekan dina iki kabeh ingkang dadi penjangkaku. Gagar wigar tanantuk karya. Wiwit nalika aku ngawu-awu sudarma marang panjenengane kaki guru ana ing kayiwangan Suralaya derekake dening biyung. Nalika semono aku njaluk cadhong pangan kelawan kaki guru, ngendikane kaki guru pinaringan ya kuwi pangan ingkang wujud bocah Sukerta. Peranganing pirang-pirang bocah ing nandhang Sukerta mau cetha dadi panganku. Nanging ewadene nganti tekan temeka titiwahyaning mangsa kala dina iki sepisan wae aku durung tau ngrasake ya kuwi mangan daginging bocah Sukerta. Biyung, apa pancen ngendikane kaki guru mau mung kandhek ana ing pangandikan, tegese ora kababar dadi kasunyatan? Apa pancen aku ingkang bodho, apa pancen aku ingkang cingkrang ing samubarang kutunging budi? Wekasan nganti gampang diblithuk dening kaki guru. Nanging yen to gagas perkara panganku iki, rasaku banjur kaya wong kang wis ora kepengin nyumurupi marang gelaring jagat eseming rembulan. Nadyan gumelarku minangka dadi jangkeping para dewa. Nanging pangrasaku kaya dikuwalonake dening kaki guru. Biyung, ora ana ingkang ndak toleh-toleh, ora ana ingkang wajib ndak sambati kejaba amung biyung. Mula ingkang sangka kuwi lenggeng ciptaku ri kelungguhan samengko mung kepengin kasembadan nggonku bakal mangan ya kuwi daginging bocah Sukerta. Wondene ingkang gumana musik ana ing atiku ora liya kejaba mung peranganing para Pandhawa ingkang wajib dadi cadhong panganku. Nanging aku ngerti yen to Pandhawa kuwi luput senjata tawa, dijangkah cintrakane, dijongko patine ora bakal kelakon. Biyung, aku njaluk iku pertikele Biyung Durga piye sranane supaya aku kelakon mangan daginging wong Sukerta Biyung Durga. Tan samar mamoring Ing sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Ong batobat-tobat sode selikur dina kala ana dawuh apa? Aku wis nampa kabeh aturmu kulup, bocah bagus. Kaya ngapa rasaning pun ibu lamun gagas marang kanan ingkang ora bakal sarta durung bisa kelakon. Ya kowe mangan daging bocah Sukerta. Mula gandeng dina samengko kowe murtah kelawan pun ibu ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu pradah. Sak bisa-bisa bakal ndak turuti apa sing dadi panjalukmu. Ngerti ya ya nggir. Pancen yen dijangka patine Pandhawa ora bakal bisa tekaning pati. Nanging ngilangno rasamu ngono kepengin mangan para Pandhawa sabab iki eneng bab ingkang wigati. Bab sing wigati sing kepiye? Kejaba para Pandhawa kowe uga diwenangake mangan bocah untang-anting. Bocah kembar sepasang kesendang kapit pancuran-pancuran kapit sendang lan sak piturute. Kabeh mau dadi peranganing bocah Sukerta ingkang wajib mbok tadah kala mangsa. Iya. Dina samengko yen to kepengin wareg selawase urip, dina iki ana menungsa pepethinganing para titah. Ing lagi winongmong dening para Jawata. Ya kuwi kabeh padha keberbeken marang kumandhanging ya kuwi Begawan Sabdalawala ing pertapan Kembang Sore. Kala ora sandadak kowe ngangang kepengin mangan para Pandhawa nanging yen to kowe kesempatan mangan daginging Begawan Sabdawala ingkang mapan ana ing pertapan Kembang Sore, batobat kuwi bakal dadi srana nggonmu wareg selawase urip Bathara Kala. Ing Buta Pandhawa tata gati wisraya siang nyoma wingis wingis tutuk mengolir gua sela mangleng. Hong latala ora bojleng bojleng iblis lanat padha jek-jekan yen to kateman mengkono ngendikaning Biyung Durga aku mengkari manut marang reh pengendikaning Biyung Mandya Bethari Durga. Banjur papane pertapan Kembang Sore menyang endi? Ayo ngger ora sandadak ado-ado karo lakuning pun ibu. Tak tuduhake papan Kembang Sore kono papan lungguhing Begawan Sabdawala. Yen tok tembung sarana laris mesti ora bakal diwenehake nanging cidranan saka Dirgantara. Colongan Sabdawala lan dadekno cadhong panganmu ya kala. Wah lah ayo sampeyan tindak aku yang bakal nderekake tindak sampeyan. Bandya Bethari Durga. Iya kala.